Yuk. Masih dengan dolalaknya Sekarwangi Sak Jose. Jeng Nia Rene Jeng. Iki yo bintang dolalake tahun 2020 ada Nia. Raja sawernya Lek Yus. Ojo kelalen Lek Yus. Papius. Oi. Ya. Sorene sonten kulon den jaman ketemu sinten saben dino nelongso ati kelola jowo sasolae tak sedih sio-sio Kulon benjante ketemu sinten nopok timas sepoyo pati ora bakal lali marang aku iki. Ae saiki wis jadi rumah tangga mung kanggo ampirane teko lunga sak kepenake dhewe alasane ngurusi gaweane kabar bisa mangan durente jadi campur nongko mangan bakmi digoreng ing lengo biyen kenang ngopo saiki kok beda saben dino aku ditinggal lunga. Sorene sonten kulon den jaman ketemu sinten saben dino nelongso ati kelola jowo sasolae tansah sio-sio biyen kanjiman jare tresnani teko muktiman supaya pati ora bakal lali marang aku iki ono wae saiki wis jadi Rumah tangga mong kanggo ampirane teko lunga sak kepenake dhewe alesane ngurusi gaweane babar pisan ora ana gunane mangan durene jadi campur nongko mangan bakmi digoreng lengo biyen kenong ngopo saiki kok beda saben dino aku ditinggal lunga. Iya, barusan dari Dolalak Sekarwangi.